Iya, jalur ditepuk tangan nih. Ayo ditepuk tangan nih. Ayo disurai bertanggung. Wow, wow. Ayo berolah lo. Oke, jatuh. Bapak lawan yang sehat diatur nih. Ikan kamu olah-olah ini apa lagi? Makasih sayang. Gak jelas banget sih lu. Iya. Ntar Ruya tuh yang tuh, no, semangat banget kan. Oh iya, itu yang jadi semangat juga. Makasih sayang udah situ aja. Nah. Oke, hari ini kita berkesempatan untuk berkesenian di tepatnya Taman Arum. Taman Arum mas ya. Taman Arum itu bisa taman sing wangi. Taman wangi banget. Oke, alhamdulillah mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Lurah, begini Pak Boten. Botan. Dilek wong e. Dilek om. Iya le, ngerti ya. Lurah ini. Samar. Samarnya kok. Samar ngangonnya. Yang terhormat Bapak Lurah serta kami tua dan pamongnya perangkat khususnya untuk warga Taman Harum dan sekitarnya. Ini adalah momen kira-kira ora bakal lali terkenang. Oh, terkenang. Iki bakal terkenang, Mas. Karena sepanjang masa lagi iki Taman Arum Festival. Iya, dalam catatan sejarah iki ya iki ya toh. Lah iya toh. Jadi kini enak sejarah ini mburi. Luar biasa tenan kok. Ya aku alhamdulillah. Piye? Iki walaupun ning kutho, masyarakat kini sik gelem muri-muri. Muri-muri, heeh bener. Heeh. Ngerangetne pas syukuran Buya berukun karo kancane padha bareng nonton Rio. Iya toh, heeh. Saya berharap untuk tahun depan untuk ada event ini lagi ya. Kenongane aja aja salin. Aja salin. Jan pokoke trayo luar biasa Mas. Balik meneh orang dupeh manggone kene kutho, ya ora peh mergo sabune ngemol terus ora gelem nguri-nguri budaya. Nyatane koyo disampaini Pak Marga dhe mau. Piye? Cetakan jatil iki nek 5 jare mau. Papat to? Oh, papat niku 5. Jatil papat Mas. Ganongane enek ganongane 6. Berarti kan luar biasa tepuk tangan pemirsa. Sebuah mungkin agenda sing tertib. Sing tertib positif iya Pak. Aku setiap nyawang reokan ning kutho mesti sing isi wong desa. Wong desa ya. Alhamdulillah saiki anak generasi iki lho. Jadi luar biasa kan lah tenane lho. Ketoke aku nyawang rada ra kepenak. Ya po? Barengan sitoke ra keduman katok. Kene sing di iki. Kowe iki kok yo tinten men. Kowe iki kok nek seragam koyo Mas Susuk karo Mas Gental. Ora apa-apa rene, Dik. Sini. Sing kok gemboran. Ayo sini sih. Iku wes kene sik to. Nah, sik. Madhep kono lho, madhep ning aku. Nah, namanya siapa, Adik? Ata. Oke, iki yo nek jogetan iki aja ngono le. Sini, melu joget kene. Kita tampilkan Molah Melayu. Kita tampilkan gendongan sitok-sitok. Heeh. Menawa Bang Lurah gelem nyang. Lah dalah ngono. Lah kan malah wedhus Melayu titir ki piye disene iki? Wes iki. Bapak Ibu.
Wis ngetro garuk datil. Sikat bela. Hati-hati loh, Le. Wah, mirip-mirip ini loh. Lagunya pas tidak berakhir bahagia. Dirimu masih kecil. Jawa. Arek saiki pinter saiki. Sakek pintere. Ngerti nek iki jadilane banci. Dijane mundur-mundur ini. Ini mundur-mundur. Ning ora apa-apa, Leng, ora apa-apa. Sadaran kok. Heeh, wis ora apa-apa. Lah ora anu to. Piye dimaksud gondelane sing lonyoh ora? Ngono lho. Kok kira mumi kok piye? Lah menawa kok biasane kok ngono. Wis masa ngono to? Ya Allah, dibilang apa? Nanti matamu. Ini semua orang tahu mana yang cantik sempurna, mana yang cantik hanya dawan. Wong ini ngerti. Mas, Hoi. ya gelas sompret kamu ini. Karo ae metu. Tanggapan Pak gelas sompret. Karo ae metu. Iya toh? Kayak mentok doboli. Lembut sak lumrahe ngono nyapa to? Kamu tak lumrah iki seperti ya tadi. Ngono lho. Yo saya bapak ibu menika, piye iki lek ndelok prejengan iki lanang apa wedok kira-kira? Ini yang mau taman arung sih mas. Kowe ngerti nek banci jane? Lah nek kok jupuk ya kan? Lah yo, pokoknya yo belum. Kowe iki tambah 75 wis oleh ning bener. Kowe ngerti banci mergo apa? Kurang dia manuk. Tak sini ngerti nek kowe banci duwe manuk. Kalau saya mau mason, betul mau kabel monce mas. Apa? Langsung minta kamu loh mas. Kalau tuh bayar di luar lagi sengapi yo sama manuk toh. Lah apa? Buruk kangen cukup. Orang, aku saya nama. Kemudian tak biarin ngomong mas. Nek kowe ditekani kene, Ya. khususnya ben ngerti perform. Iso sambat, Bisa, iso anu bajing loncat, bisa, iso jaipongan. bisa. Baca apa ya bisa mas. Nek ora iso ayo dipraktekne. Kamu, aku sama kamu. Siapa sih lo? Terus aku harus gimana? Aku sama siapa mas? Karo iki lho. Aku Lho nyapa kowe makane aku kok iso? Aku reokan karo kowe ping 5 lho, Bu, abunge mutang-mutang. Orangnya bersyukur apa no? Oh, terakhir tukang selopeng itu dapat. Ini kudunya bersyukur. Orang oh caknya udah loh. Sorry ini biar saya dapat gratis loh. Kudunya yang alhamdulillah loh mas. Ayo, Ayo Pendi. lho, kowe nek iso sampat. Oh tak boleh sorry ini.
Aku saiki sprayer nang kono. Nang opo? Open BO. Buat tenan mas. Nggak pernah lo toh? Open BO ki apa? Bangunan online. Lambi, lemari, TV, truk, ya truknya bareng di ada hias nih. Lo persiapan? Hah? Persiapan? Di mana? Sini aja. Oh nggak mau bisa. Kalau anak-anak ditabrak hias. Rapatnya giyek Yo persiapan, siap gerak. Mundur. nah lagi ada kayak di sini Se. Lah kowe lho, lah sekalo iki kalau. Sekarang kowe lah. Lucuke wis mawapan lho. Siap Pak Wis mapan. Lah kowe kali kok ngingeti Bayu raimu. Orang itu Bayu. Ngingeti mantan tamuku. Sing ndi? Lah kae. Oh iya. Aku yo sapa kok Heeh. Nek urusanmu karo Ucup, nesu aja kowe lek kono kuwi. Apa? Menurut kau piye? Oh, ada suwe, heh? Lu kau piye ya? Iya mas. Gateke mesake. Yo. Oh, sik. Lah kowe golek Bayu lho, Pak. Lah, gila. Bayu itu kayo. Boleh. Kayo Bayu. Lah. Rena tak pateni li. Kok kendaki yo didelok to kancane iki nyapa. Astrom-astrom lho kok. Iya mas. Hah? Kita tuh ditangga apa guyon wae. Oh kamu marah. Takut mas. Kamu takut. Kalau bentar lagi geger ngomong ini urusan rumah tangga. Oh mak. Ngomong. Kalau Ayo, wes bisa gas tadi. Bisa ucup. Ya, tukang gatake. Maketaran, cari maketaran. Ya, maketanan boleh. Ya Allah. Besok. Gas langsung yang umat. ngapain lo mas? Piye. panggungnya Oh, lah sere kono kokean, ya ora apa-apa.
bener ora apa, santai. Sing ngono mudhun, kalau mudhun, kon dibacuke, ora apa-apa. Tenang. Ya ora mudhun. Tenang ora apa-apa. Bacuke. Liyane mudhun, panitia dibantu. Ayo bacuke. Ya. Bagian tak kasih lagi. Iya, iya. Posisi kita spesial kita. Ya wes sing kita dimintaine sampe muka ayo nah. Yang sama game daluran, dengan tempat ini saya kan. Ini kan baca kan. Nah, wes. Heeh. Katenono pisan kuwi. Kecepet. Nah. Yes. Engko gundangi lho, Le. Tepuk tangan untuk bela dan kawan-kawan. Kalau kita matur suwun nggih.